golek papan sing jembar kanggo kasih nyawane suwe. Oh ngono to. Iki wae diranti papan kene. Bajan bener kandamu. Dhewe sing wani kok. Yo. Bener kan. Bos ngadono. Lho. Piye sule? Piye? Wong Singosari, ayo, yen kowe kena tandake baliyo kowe ning gone ratonmu, Piye? Eman kowe rekoso prajurit ing Singosari, Sule, peperangan tak kira cukup. Yen to gunake atus sing balung kan menurut rapi. Bener kan, bener. Bener to ora? Iya. Aji Jaya Kawijaya. Wong Singosari. Piye? Ayo. Ngelmu rangkepo pitung. Aku ora duwe ilmu rangkep. Nek kancaku sing duwe aku mung prajurit anut Delengo. Prajurit Singosari Delengo, bakal kamu cepat apa? Ngono ndak. Yo. Kowe ketoprak. Bingung dhewe. Singosari, ojo mung kowe maleh. Serigala, yen aku ora iso ngembali. Aku ora watake prajurit sing kang ampuh ing sawangen. Apa kawusan? Iya.